Kocak ya wis tanggalane wis dibunderi. Fotomu sing nang HP-ku wong ayu tak simpen rinten lan dalu andeng-andeng ning pilingan dipandeng sok yo tambah geli mangga mbak. Kados kula ngeten niki, Pak. Ayo, monggo. Nggih. Selalu Oh,
wajah Mas Yanto ki mbiyen ya amben dina ngelatih bal-balan karo aku terus. Teng pundi, Pak? Lapangan. Teng kidul mriku mengan. Mboten teng lapangan ya Mas Yanto. Lah aku tek ra dijak, Pak. Ngopo bal-balan dhewe. Yo Mas yo. Pun gayang akan mengke nek arkan dicara sragen ya monggo cara karanganyar ya monggo nderekke matur sembahipun Pak Yono. Aku tadi dengar melatih bola, kamu ikut mau ikut main bola ya? Mau dong Mas. Kamu enggak takut ketepang jenuknya? Apa wi? Hah? Apa wi? Enggak pahanya maksudnya nanti kalau meleset kan kena situ. Tak kira nek dhuwur paha.